Cilik-cilik, dah cilik-cilik, ayo. Tenang, tenang. Tenang. Ojo royokan. Baris. Ojo royokan. Baris. Bayu langsung Tenang, berumbul tenang, tenang. Waduh enggak kabeh. Iya, iya. Wes. Ayo. Sing wis mundur, Ojo sing wis royokan, mundur. sing wis mundur, gantian. Sing wis mundur, duduk kembali. Sing cilik iki Alah, durung. cukup ora. Lek, jaluk duit lek. Lah piye? Anak iki ngono. Arek uun ngono. Wis bar enek sing sandale ilang barang. Wis entek anu gene. Abah. Niku Adike napa? Danendra adike. Lah niku. Lho, Anake bengi-bengi kok mesti metu sapi. Dra iki apa adimu ta? Iki ngono cacakne sindur. Iki lho sebagai apa? Adik. Lho, adik. Ya wis mok ngono kuwi tok kok pancene. Ya arep lah isik cilik anu sik bayi arep omong apa? Kurang ngerti apa-apa. Metu ya kok. Lah swara sapi ngerti wong. Iki lho Ngertine suara sapi. Jajal iki. kari siji iki lho. Sapi. Ya tanya nama kok. Paring asma sinten, Pak? Saimun, Pak Saimon. Pidalem saking pundi? Kenanga Mulya, Dono Mulya. Kenanga Mulya, Kenanga Mulya. Magetan. Oh, Magetan. Ya. J. Dem bedhekono, Dem. Wis gak enek pertanyaan iki. Suarane sapi piro, Mbak? Ah, Ah, Suarane wedhus, Pak. nek Pitik. Kucing, Pak, kucing. Nggih. apal tibake anu. Bener ya, bener kabeh lho. Kucing ku telu. Oh gak apa. Yo nek kok hadiah wonten ngajeng mriku. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, Wah. tepuk tangan buat mereka semua. Komplit, Oke. luar biasa masyarakat Jatisari geger. Lah yo Wah. guyupane iki masih sepuh-sepuh kuwi yo isih semangat. Semangat Isih sehat-sehat. Mula awak dhewe iku njaga kesehatan Bener. perlu. Heeh. Lah nek caramu umpama njaga kesehatan piye? Yo sing penting pola makan, Pola pola hidup, makan. pola tidur dan pola Olahraga. olahraga. Kuwi wis umume. Niki nyuwun sewu Mak Cangi. Nggih. Ora aku ki dadi wong ki pamer ki tentang tata cara menjaga kesehatan. Lek tata caramu piye? Wong nek kepengin ora kepengin dikei lara, Heeh. kuwi didelok saka aduse. Sik iki lho, anyar iki sik. Rene rada mati. Nek mau olahraga, menjaga pola Pola makan, makan. wis biasa. Aku ki lho sing tak praktekne bendina iki adus kuwe beda karo wong-wong. Ben dipirengke para masyarakat mriki, para rawuh sedaya. Iya. Carane piye? Carane Pola. sampean mengatur kesehatane sampean. Adus iki aku gawe Adus. banyu aqua. Wih. Adus iki nganggo aku ah. Aqua ben Wah. steril terhindar dari penyakit. Pokoke sing bermerek ya. Iya, Lah umpama raup tangi turu ngono kae. nganggo Fanta. Kumur-kumur. Coca-Cola. Lah nek bar pipis terus apa? Ale-ale. Basa cawi yo ale-ale. Bendina iki dirubung semut. Ngono kok yo. Mbok omong niki tiwas tak rungokne tenanan Aku tak- iki lho. Gede-gede nih rumah aku apik. Tiba yo anu. Nembang. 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 Oke. Nembang apa? Njaluk apa? Klasik? Apa Apa aku rekreasi? mau orang kreasi. Nah, yo gending iki lho anu tembang sing Ya paling gak iku wong kene ben iso apa jenenge ngerti sampai nembang apa sing klasik. Oh iya klasik. Asik. Apa? Klasik apa? Lah apa duwe pilihan apa? Pucung nek pucung sampean pucung biasane piye? Oh iya. Sugeng dalu penontone mesem guyu ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti. Tak dongakno penontone panjang yuswa. Jadi nembang yo sekalian dongakne. Apik. Umpama aku yo
matur nuwun.